Oke, dayuhe teko. Golek keringet iya. Hanjas moro. Ngono ya, Mak. Seneng rasane ngatiku, Nduk. Mula aku ki sing nyambut gawe kang ngri kanca-kanca ki ketok komplit. Ngono ki seneng. Coba aja tuwawake dhewe. Iya. Asmarandana ya Mak. Asmarandana, sing nyekar sapa? Njaluk anakku utawa adikku wedok Jeliteng Suryati, Suryaning Tyas Edi Suwarna. Iya, Wah, pokoke nek bengi tak sembadani, Nduk. Aku nggawa pesinden sing iso gawe tolak balak kok, Nduk. Sapa? Wetan dhewe iki kondang pesinden Rainaga. Iya. Angga. Iya, Nduk, Cahayu nak, Sur. Anjas sabar paturan susu sawae jembar-jembar marine swara suling singgur-singguran
sarung Mas. Oh. Gayenge kaya ngene iku momo dalang saka Jemawa Ki Ganda Subarno ning Tompe iku momo selawe yuta ngono iki jane ya wis. Tenan Nduk, pokoke aku sowan ana Tompe, kanan kering kene, jer warga ki tresna karo aku, mboten sah mawi transaksi harga, dawuh panjenengan kula estokaken. Cocok. Tenan aku ora mung mapan abang-abang lambe Nduk, mergo aku karo warga kene iki wis renggang gula kemepyur pulut. Iya, Ya, iki salam tak aturake karo panjenengane Pakku Gedhe Marno Kebonmaya sing lagi bubar nindakake ibadah umroh. Wah iya, rasane ya arep wayangan. Arep wayangan, Nduk. Alhamdulillah, mau wis jagungan karo aku ana daleme Mas Doni. Ya, Coba nyuwun swanten kakung, monggo Ki Mulyadi lebda swara. Dasare bengi iki warga Tompe nimbali bintang tamu. Ya, bintang tamu Mas Gareng luar biasa. Wah iya, Mas Gareng luar biasa. Biasane biasa di luar, nek iki luar biasa. Monggo Mas Mul. Ya. Wis bejaning awak mami. Pokoke sembah sungkemku tak aturake panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Ambudi Santoso. Panjenengane iki jane kerep pinanggih karo aku, Nduk. Iya. Mula pertemuan malam ini semoga menjadi persahabatan dan kemitraan kita bersama. Lah ngono. Kok tak aturake Pak Lurah, mbok menawa uga kepareng rawuh Pak Sartono. Ah iya. Uga Pak Camat sing daleme lor kono, Pak Joko Prihanto. Ya, ya. Yo, lanjut Mas. Tantu los mangestu Bambang Suleng sindan wis pirang-pirang bengi mbacute suarane. Ha iya. Mula syarate arep nyindan iki suarane iso gandang, suarane iso tembus. Nek arep mangkat nyambut gawe njaluka diladeni karo sing lenang. Weh. Kuwi mesti plong. Ha iya. Monggo dilanjut Mas Gareng. Mas Mul. Gawe wirang Solo Semarang, Solo Semarang metu Solo tiga sembako larang uripe rekoso.
ana atur kang sinungging memanis kunjuk ana ngarsa dalem Gusti Kang Maha Kawasa ya Allah subhanahu wa taala nduk kesyukur ya wit saka keparenge Gusti Kang nyipta jagat titi wanci kalenggahan ratri iki awake sak kanca paguyuban cahya laras isa sowan wone dawuh saka warga masyarakat wewengkon Padukuhan Tompe Desa Karangnangka Kecamatan Mojosanga Kadipaten Boyolali. Semono uga para tamu, para undangan, Bapak Ibu warga masyarakat ing Tompe kene padha makempal bareng-bareng nyuwun ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa sinartan tirakatan jurung pawungon jroning sedya kabeh tansah pinaringana dirga yuswa niskala. Ya. Alhamdulillah nduk bunga rasaku kang tanpa upama dene bengi iki nderekake para pinisepuh kabeh tokoh-tokoh masyarakat tamu undangan awake dhewe supaya kinarya srana jurung pawungon gelaring budaya wayang kulit. Iya, kodrating jagat keparenge Kang Maha Kuwasa dening warga Tompe kene awake dhewe ya kuwi saka Jemawa Taman Sari sing tinimbalan sowan alhamdulillah perdana sowan ana kene muga-muga manjing dadi sedulur sak lawas-lawase. Amin ya rabbal alamin. Ngaturake gunging panuwun nduk marang para panitia penyelenggara ya kuwi sesepuhe panjenengane Pak Prapto Wiyono Bapak Slamet Sutardianto kang kagungan dalem Purnawirawan TNI Slamet Sardianto. Ketuane Pak Yadi Winarno Bapak Yuda Setiawan penanggung jawab selaku Ketua RT 1 Bapak Widodo Rohmadi RT 2 Bapak Mardianto Pak Sarmidianto Ketua RT 3 Pak Siryono Ketua RT 4 Sekretarisnya Bapak Widodo Abdul Rohim ya Bapak Jumali Bendahara Kang Asto Wujude Orodono to iurane masyarakat Mas Amir Darsono Bapak Riyanto. Seksi-seksi sing kabentuk dening para panitia Bapak Tukinu Muryanto Pak Siryono Bapak Warjuni selaku seksi panggung Pak Mustain ya. Seksi penerangan Bapak Lukito Pak Ngateno, seksi transportasi Bapak Agung Setiawan, Bapak Sugianto, seksi linmas Bapak Tri Hartono, Bapak Teguh Wiono, seksi hiburan Bapak Mardianto, Bapak Sarmedianto. Para-para kang kapacak minangka jejering panitia penyelenggara nduk makarya Keta Karosan kawiwitan panjenengane para pepunden kepareng rawuh ana nggo buku yaiku Bapak Slamet Sardianto, Pak Sarmedianto, Pak Dibdyo Mardianto, Pak Widodo Abdul Rohim iya. Lah iki nduk kelakon tanpa ana rubeda apa-apa hajat tasakuran lan metri desa. Wo. Iki kajate rong perkara. Tasakuran sambung rapete kaya sing dingendikake panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Ambudi Santoso. Warga kene pinaringan kemurahan wujude sumur. Banyu ki murakapi tumrap warga Tompe alhamdulillah. Bejo banget dadi warga Tompe. Mula nek ngrembug perkara sumur, aku dadi warga masyarakat Jemawa urip ana panggon aku rumangsa gersah lan gersula sebab larang banyu. Wow. Estu kula badhe sowan mriki kala wau kula sampun ngandhapaken setunggal tangki niki. Wow ngono. Upama cerak kok Tompe, oh aku mangkat kon Jemawa iki nggawa drigen kok, Nduk. Oh iya, alhamdulillah. Ping pindhone ya kuwi bersih desa mengku perdirang perkara. Siji ngresiki wilayah saka saliring kotoran lawan reget ing pangajap desa Tompe kene kinalisna saka saliring rubeda wujude suker sakit. Wo ngono. Kuwi sepisan angka lorone ya kuwi nduk. Kanthi secara batin bersih desa kuwi caos dhahar pangabekti marang Eyang Semara Bumi, Eyang akal bakal kang ngrenggani desa kene. Pangajap tansah jangkung kawilujengan karaharjane. Insyaallah nduk
budaya adat tradisi sing wis lumaku yen ora ditinggalake para leluhur-leluhur mau tansah jangkung lan ngreksa raharjaning para kawula. Dasar kapitayane warga Tombe metri desa kanthi srana nggelar wayang kulit. Insyaallah sak pungkure warga kene tansah pinaringan keselamatan bagas waras adoh saka pacoban. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Lah iki Nduk, rong perkara bersih desa wis tak aturake. Muga-muga Nduk jinanggung dening para leluhur kabeh Gusti Kang Maha Kawasa tansah ngijabahi panyuwune. Iya. Alhamdulillah uga atur panuwun syukur marang para tamu-tamu undangan kabeh kang wis kepareng rawuh, para lenggah kang kepareng jirung pawungon, mujudake piyayi lan mantasaning piyayi. Bukan sekedar sebagai pirsawan, tapi juga sebagai pengamat dan peneliti seorang seniman. Lah ampuhe warga Tombe ngene iki, Nduk. Contone kaya panjenengan Pak Dibyo Mardianto, kelenengan sore wae wis ngarani perkara gending. Wah iya. Iki mujudake piyayi yen budaya. Lho, mula aku percaya kadewasane piyayi kene ning babakan seni lan budaya. Oh, luar biasa, Nduk. Iya, Alhamdulillah ya, Mak. Aku sak kanca mung ndongaake. Jenenge tata cara tasakuran wong syukur kuwi yen lila lawan legawa rezekine ora lokak ning malah saya tambah kebak, ora wutah ning malah saya tambah wutuh, ora rugi ning malah saya tambah badhe. Iya. Dasare manut keterangan sing tak tampa Nduk warga Tombe kene iki dumadi saka sekawan RT. Wilangane keluarga kurang luwih 180. Dadi nanggap wayang kuwi cukup iuran 75.000. Wah. Enteng banget, enteng, Nduk. Program wis diawiti, mulai sasi sing arep teka supaya agenda tahunan ki lumadi saben sasi yen kumpulan warga ngenekake jimpitan wilangane 15.000. Dalam tempo 1 tahun jumlah warga 180 kakak akan terkumpul sekitar 35 juta. Nggo nanggap wayang sing 20 yuta, 20 yuta kanggo lain-lain. Agendane wis dirancang ngono kuwi to, Mak. Mula ya matur nuwun, Nduk. Iki tenan bungah kang tanpa upama. Muga-muga sowanku ana kene ya manjing dadi sedulur kejaba ngono nggonku ngaturake pagelaran ki iso nuju prana penggalihe para lenggah, para pirsawan-pirsawan kabeh. Panyacat panyaruwe kula semanggaaken panjenengan jarakan boten wonten sipatipun tiyang menika ingkang sifat sempurna. Pinter njara langit mesti ana bodhone. Bener kaya sifat mesti ana bengkonge. Iya. Ning saka gelagat lan pasemon yen Tombe iki ndawuh iki Ganda Subarna iki ora cuwa kok, Nduk. Ora cuwa. Mula iki dasar suara aku rek ya meh padha kaya Pak Anom Surata to. Ah iya. Kandhani kok. Iya, Mak, iya. Seneng tanpa apa-apa, Nduk. Sugeng lelenggahan para tamu, para pinisepuh sedaya. Lan sugeng menikmati pirsawan-pirsawan ingkang lenggah wonten utawi mapan wonten ing mergi. Ya, percaya keamanan akan tetap terjaga. Dasare nek ora piyayi Tombe iki ora kuat, Nduk. Wayangan kok ngundang bintang tamu wae tenan. Mas Gareng sing wis kondang dagelan sing ora empuk digodhog. Tenan. Dalang iki karo dagelan bengi iki penak dagelane lho, Nduk. Nah iya. Perkara iki kok tak garap karo Mas Gareng ya. Ning sadurunge ana nawala pirang-pirang sing wis tumiba ana pangkonku, wiwit aku arep munggah panggung wis ana titipan nawala, malah kepara iki ana nawala saka panitia sing perlu diaturake ya, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur bucangik wilujeng dalu menika saking RT kalih. Nyuwun lagu wajib lancaran bersih desa larasipun pelok pathetipun barang dipun bawani. Lagu menika katur dumateng sedaya warga Dukuh Tombe sak sampunipun hangadani bersih desa mugi tansah pinaringan ayem tentrem saha tinebihna saking suker sakit. Amin.
Angka kalih ladrang semaya bablaske lelagon aja umuk slendro menyura. Iki nek ora piyayi pirsa neng gending atau tembang ora iso jenengke. Lagu ini buat pemuda-pemudi Karang Taruna Dukotombe semoga kompak selalu. Angka 3 lancaran titipane anak putu larasipun pelok pantet barang dipun bawani. Mekaten matur nuwun mugi-mugi bucange Mbak Limbo tansah hanjayeng bawana amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum Bapak Mardiyanto RT kalih. Wah iya. Yo sadurunge garap Mas Gareng diaturke iki pamundhut ke panitia kok. Lancaran bersih desa peloke patet barang. Ya bawani sik. Ayo sing bawa Gareng Nggih. Enggak. Ya. Siap nggih. Bawa kok terus kenyang atik tak lenggah riyen. Nggih to, mungkin pun niki karawitane mungel kula nembe ngadeg. Nggih. Bawa iki gogok ya, Mas. Nggih. Nggih. Mungel ki mudeng muni. Muni mungel kok guyu ngecek kowe. Wah, basaku karo nggonamu ya beda, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Lancaran bersih desa. Apa niku Apik to kandhane. dadi kewajiban baku ayo bersih desa Aja dawa-dawa. Lah ngopo kok? dites murih adoh suker Pokoke supaya sindene warata dasare saka kulon kuwi anakku Sintia, terus Indah Cahya saka Pogung Pedan Cawas Klaten, adikku wedok Jlideng Suryati, adikku Mbak Puji saka Karanggedhe karo Pesinden Rainaga, Pesinden Tolak Balak Sindi. Asik do gawa gawan dhewe-dhewe. Mereka etan nggih? Nggih. Sing etan dhewe kae bojone iki. Agak. Ya. Gliang-gliaku mandang karso Nuwun. Yo. Bersih desa, resik desane, resik lahir batine. Hop. Kur.
sakit dia kan dia tuh mandang Matur nuwun. Bersih desa nduk pangajap warga kene nggone ngadani tradisi bersih desa iki minangka unjuk syukur lan sembah bekti karo pepundhene kene dijaga direksa marang kaluhurane ya. Saking kula Hadi Marna Tompe kula nyuwun bawa dandang gula Semarangan lajeng sinom parijata mandak rujak jeruk kalajengaken godril tanjakipun Mas Gareng. Khusus keluarga masyarakat Dukuh Tompe hasil pertanianipun saha susunipun memuaskan. Semoga tahun depan nanggap nggih malih kalian limbuk malih matur nuwun maringi tindih 100.000 100.000. Yo saiki diaturke sik sinom parijata golek gegejulan karo Mas Gareng. Wis pokoke masalah waktu bisa diatur dengan efisien dan semaksimal mungkin. Njaluk anu ki nduk sing nyinom parijata anak wedok Sintia sik kok dhewe ki nduk. Luar biasa bos niki. Pripun Mas? Penontonnya tumpak niku Tompe. Tompe. Nggih menika ngapunten. Fisike kuat tenan. Heeh. Lha kat wau lho. Wayang jejer do ngadeg mboten lenggah. Mugi paringi berkah nggih. Rencana tahun yang akan datang panitia akan menyelenggarakan bahwa lokasi di depan menyediakan untuk persawan ajeng digelar tikar Mas. Oh nggih. Iya. Iya. Napa-napa sing penting guyub rukune warga Cocok. masyarakat Tompe. Nggih. Petang RT iso nanggap Ki Barno kuwi ora. Oh alah. Sing penting niku niki lancar. Wayangan dalu niki saged lancar yen garwane Pak Barno mboten rawuh. Loh kok ngono ki piye? Mesti lancar. Sebabnya nek bojoku ki melu. Lho. Lah sing ngringgit sinten? Pak Barno. Pak Barno. Garwane rawuh bubarno ki. Lah urung nganti rampung wayah kok bubarke. Sing penting garwane mboten rawuh. Nggih, saiki suwe ra ketemu karo panjenengan Mas Gareng. Nggih. Sadurunge sinom diaturake ya, sinom parijat diaturake. Salam sehat, sehat Mas Gareng. Sehat alhamdulillah. Waras. Bedane wong sehat karo wong waras ki piye, Mas? Sehat niku nggih jasmani. Jasmani. Nek waras? Waras niku rohanine nggih sehat. Heeh. Dadi jasmani niki sehat. Titikane wong sing waras karo sing ora waras ki piye? Lah niku ngeten, Bos. Nggih. Nurut kula niku lak kulino survei ten rumah sakit jiwa. Heeh. Dadi ciri-cirine wong Ora waras. Ya. Niku gemreneng dhewe. Ngamuk dhewe. Omongan dhewe disauri dhewe niku genah. Saiki diklarifikasi. Iki pamirsa kabeh kersane jelas. Dalu niki sing gemremeng dhewe, ngomong dhewe, disauri dhewe sinten? Piye, Mak? Ini dijelaske sik. Lah nek gandeng sing Ngapunten nggih, Pak. Saderenge kula minggah panggung. Jenengan pirsani wayang. Niki wit jejer wau, omongan dhewe sik disauri dhewe sinten? Bos, dalem. dalang. Nggih, niki alhamdulillah, Mas. Nggih, tapi Nggih, nggih ajeng alhamdulillah. ora waras, sing ora waras ya mboten mung dalange. Kelebu? Sindane nggih. Sebabnya apa kok sinden? Ngerti wong ora waras kok ditutke. Ya ora mung sinden. Digendhingi. Lah sinten mawon? Yagane barang kuwi. Iya. Kena wong ora waras kok diringi. Ya dagelane barang kuwi. Termasuk sik nanggap. Mboten maksud kula termasuk sing ora waras niku sik nanggap niku termasuk bijaksana. Ngoten. Dadi wong ora waras dilumpukne dibayari. Ngapunten Bos niki pamundhut-pamundhut Sinom diaturke sik sinom parijata. Ora ngira ketemu koncoku bal-balan. Apa?
Jumali. Walah, ya nduk Cynthia, diaturke sinom mari jatah sik nduk. Enggak. Cahumo aja bibir sing dadi Nyatane pancen yo ngono. Ganti sabar nek ora kasusu samae jembang-jembang pelane lampu-lampu. Pangapunten nyuwun tetembangan Slendang Biru Sarung Jagung matur suwun saking Bapak Dr. Andes Haji Ambudi Wiroatmojo Ibu Haja Antik Suluh Sasanti SPD Magister Manajemen saking Karangnangka maringi wajib Pak Ambudi 200.000 Mas Gareng. Wah, Pak sinten? Pak Ambudi. Ya matur nuwun Pak Ambudi. Nggih, aku ora niat ora kaul peparing saking para warga menika mboten badhe kangge kula. Badhe kula paringaken dhateng fakir miskin kalian yatim piatu. Amin. Sinten niku, Bos? Monggo fakir miskin niku ya ponakanku, yatim piatine ka aku. Mergo aku wis ora ndek pak, ora ndek mbok. Nggih. Alah, tak kandhane Piye? bocah yatim piatu ki saurarane urung rabi. Lah kuwi rabi ra duwe pak, ra duwe mbok kok disiarne nang tope. Iya. Ajeng ki nok Cynthia. Titani. Ya. Kudu eling sing Mbah Tomo Parmin ngersakake lagu-lagu tumbang gubuk asmara podang kuning maringi wajib 100.000 meneh. Wah iki Pak RT setunggal Bapak Widodo ngersakne tembang ya. Ya. Tembang Wacane nggih. meneh sik. Tambal ban. Oh nggih. Niki saking juragane Buah Tompe medal limbukan nyuwun lagu Asmara Ndana kalih gubuk asmara Pak Sukadi Tompe maring wajib 100.000 meneh. Laris. Dalang ki nek ketrima, Nduk. Wis, mau asmara. Nggon aku kono ya nek dalang ngono kuwi. Piye? Sok maringi bebungah ki ana sing 50.000, 100.000, 200.000. Iya. Lha aku ora didumne kancane, ora dilebokne kas. Iya. Dienggo kebutuhan pribadine. Heeh. Mulih mayangi keserempet terkewedi. Kuwi dalang endi? Kene kula mriko. Nggonmu kok. Oh, beda nggih ngene. Nggih, Pak Dalang, Bune Anis Kebon Moyo. Ya, iki biyen sing wis nanggap aku nyuwun lagu Imbang Ana Katresnanku Lintang Asmara. Suwun pinarak Pak Dalang nggih. Sinten? Ingrid Anissa Putri. Sinten bos niku? Ingrid Sing sampun nate nimbali jenengan. Bune Buke Anis. Oh, Bu Anis ngapunten kalau ben nimbali Pak Barno kula mboten saged sowan Bu Anis ngapunten. Sebabe apa kok kowe ora iso sowan kae? ora mbok kono kok.
Nggih, mari tindih 50.000 matur nuwun Nduk Anggrit. Ya, yo budgetke Nduk. Wis aja kuwatir kanca-kanca tak bagahi. Aku mangkatno kene iki sanguku wis komplit. Ngerti nek aku arep entuk saweran akeh iki aku mangkat wis nggawa dit pecahan 5.000-an kabeh. Ora percaya? Oh. Dadi bagane kancaku ya mung 5.000. Oh, dalang kaya ngono kan ora sugih bangeten. Wong wis mbayare mepet jek dionceki. Yo, lanjutin Nduk. Cahayu. Nek wala-wala kuwatok. Enggak. Kapati Hamar Apa-apa ki nek sarwa mendukung ya Mas Gareng. Nggih, sone ya bergas. Kandhane kok. Nggih. Son iku penting. Sing penting. Sampane suarane apik rene sone. Iya. Sesuk wis ra iso mayang entek suarane. Oh. Sebabe apa kok? Napa? Sebabe apa kok sesuk wis ora iso mayang entek suarane? Lah wong sampean ora enek sound systeme nyuwara napa mboten? Ya tekadku supaya awet lehku nyuwara, iki le wayangan ki lehku mbubarke ora sesuk-esuk ki. Lah jeng napa? Sak enteke solare. Lho. Ampun padahal iki dijoki separo kan. Iya, Nduk, sini ya. Menena penepsa Sing wetan ki cilik piyayine. Iya. Mas Mul kuwi sangka li setia karo aku nyenggaki nganti galik-galik nganti arep mencotot mripate ya nekat kok. Gandeng suaran binarung suaraning gongso Kurang Mereka cetha. mboten cetha vokale ngapunten lek gareng dipun wangsuli garingan. Karo sebelahe genene kanca karo Pak Weknya. Nggih Pak Weknya sisan nggih. Salam. Nah. Ji ro lu A e o o e o a e o salam arep modar. Leweknya anu duwe rahasia. Apa? Ngono jek penake bocor anu suarane iki medhit ki. Oh, ngene. Bawidakno. Kene dipenet. Kowe kandhane. Enek saklare ta, Le? Ya ndek.
moji moji. Ya. Coba iki Mas Gareng nek urung gandeng iki masalahne bar numpak mobil AC jumeneng sik selamatke ya Mas. Sindane Mbak Cindy. Ora suci juga. Kosek ta. Ayo, ayo. Hei. Hei. Sama adek ora. Yo, ayo tok gawene iki. Hop, hop. Iki tanggapan yo. Tak kandhani yo. Iki. Wah, iki nek wepruk saya.
perintah aku mandek. Tumpak tungdo. Wis, ya toh. Mula dagelan ki nek karo dalang tetep beda. Oh nggih. Mandi dalang. Mandine Mergo sing nyekel pakeliran kuwi dalang. perintah sak perintah mesti digugu. Mergo dalang kuwi sing nyekel kemudining pakeliran. Nek sing kowe sik kowe iki mesti usung-usung apa? Anu tabuh semene bandel aku. Anu ora cethok lho. Sik burine kendang ki lho. Heeh. Ora cethok. Gambrane tak tutuki. Mandek ora. Kowe apa mbayari ngono. Iya. Nggih. Rata Wah, tok. luar biasa. Wah, luar biasa piye. Gareng luar biasa sampean nyiarke ngono ning ati keloro-loro. Lho kok keloro-loro? Weh, jenenge sekolah luar biasa iki sekolah sing ora genep-genep. Wong luar biasa rumasane apik ngono piye. Lho, mergo popularitas. Nadyanto panjenengan dagelan ning nyatane anak bojo ya sukses kabeh. Alhamdulillah. Kula niku ngeten niku nggih serawung. Serawung to? Serawung ten iki ya iso kenal karo Mas Doni. Mas Doni sampean tak tekoni ya, oh Mas endi to Mas Doni? Doni. Ayo. Ora ngerti. Kulino rene kok ora ngerti bangeten. Lah sampean pirsa Mas Doni iki sing ndi? Sing nggo pondokan wae Mas Doni. Oh Mas Doni. Mate kokne mriki. Nggih to, Pak? Sampean ya jagongan mau. Jagongan. Lah nek karo sing kagungan dalem Pak Slamet Sardianto iki sing ndi? Lho, piyayene mrene kok. Wo. Endi? Yo medun ndi piyayine? Lah nggih, riyen mengke lah goleki dhewe. Nggih. Yo. Ten wingking. Lah niki golek yo sinyale goleki dhewe. Mas Gareng. Bos, napa? Niki putrane jenengan sing loro ki kan nyambut gawe ning ndi kae? Ten PLN. PLN. Wah, lumayan. Nggih nggon listrik. Ngopo ya PLN nggon banyu ya. Listrik. Nggih. Mas, niki enten pamundhut, Mas. Dipun aturaken saking Pak Anurin nggih Pak Haji Ambudi Wiroatmojo ngersake sarung jagung selendang biru. Nggih. Sarung jagung nggih? Nggih. Pelok patete barang nggih. Ayo, gam tutuke dikon dhewe-dhewe lek. Iki aku ki ngewangi panjenengan, Mas. Sampean digawek-gawek karo yoga. Yoga. Tak ewangi, Mas. Arep kaya ngapa wong aku dagelan sing diarep-arep Yayi Tompe. Kandhane kok. Nang kene kok disekara ya. Lah iya, tak ewangi. Sapa wong sing ora muring? Apa yang dagelane ora iso nesu? Lah, tak ewangi, Mas. Mangsane. Do arep nabuh nganggo apa? Iya arep kaya apa, Ndang? Kowe ora nabuh, ora dibayar. Iya. Ora Nggih, anu ya, Mas. Pelok barang pambudo Pak Ambudi diaturke sik ya, Mas. Sampeyan pirsa Pak Ambudi ki piyayine sing ndi? Pak Ambudi. Wah. Kok ngoten kok dadak. Oh, aku nyaliku kuat. Loh. Wah. Pak Nggih, matur sembah nuwun, nggih. Dadi piyayi Pak Pambudi. Heeh. Lah menika ingkang piyayi miteraken wong sak Indonesia niku nggih Pak Pambudi. Ambudi. Lah nggih Ambudi. Lah niku Budi niku lho. Ha iya. Lho jadi saya sekolah lah. Arep iso maca kan ini Budi. Terus Pak Budi sing minterne piyayi kata sing mari iso. Ndang, usung-usung. Ayo ndang ngono. kandhane kok sampean rene iki sing nggawa aku kok sampean nganti disekaet. Aku ora trimo, Mas. Rumangsamu. Tak ewangi, Mas. Aku jek waris Lek Barno. Lah kandhane kok. Ngene iki rumangsamu aku mbok sepele iki gusung. Rumangsane gawe-gawe iki. Tak kandhani ya, Mas. Sampean ku ora gaweke yoga, ning gaweke penitine. Penitine turu nang gone Mas Doni kono kok. Penitine iki nyambi nabuh kuwi ngono. Kowe ki ya malah men, wis usung-usung kok yo nabuh. Ya double gardan kok. Ya, barang sik diaturke. Aku sing kemrape sing beduk. Piye? Wah aku mubeng rono, tabuh tak jikuki. Heeh. Tegesan ki mung semene iki lho. Iya. Tak idak iki matane. Dibawani kaya apa? Nggih. Dagelan ora gur dagelan embyah-embyah, Dik. Ah nggih. Mangsane dagelan ning Tompe kene iki regane 3,5, Dik. 3,5.
Oh masamu. Karo 3,5 dilatih, nih. karo dilatih diesel. 3,5 apa? Melu kowe iki iso tuku solar seneng. Masa. Eh. Pak Budi ngercane napa Pak Budi? Wes Matur nuwun, pokoke Pak Ambudi selalu sehat, sehat. panjang yuswa, murah rezeki dan selalu di hati masyarakat. Ngono. Wah, entuk pira? 200 Pak Budi. Ngesek Mas, Pak Budi matur nuwun nggih. Ini ya, Mas. Paringane mugi-mugi dados berkah lan Pak barokah. Kandhani supaya sampean ora salah salah sasaran. Nggih. Peraturan saka pemerintah dari perbankan Nggih. bahwa di tahun 2026 uang ratusan seperti itu mau ditarik dari peredaran. Oh nggih. Mula supaya ora ditarik ke peredaran kene tak gawake sik. Pokoke ora apa kurang tanggapanmu. Wong rezekine dhewe-dhewe. Ngapunten le, Pak Budi. Nggih. Niku mboten nuwun sewu, niki kula nggih pengeling-eling. Wonten ing tompe diparingi artos 200 pribadi kagem kula niki estunipun mboten badhe kula jajake. Terus Jeng kula nggih pajak listrik. ya ning nganggo bawa Mas. Gegarane wong akrami ya Mas. Oke, pelok barang le. Pelok barang kok terus bukane buka bonang. Heeh. Pelok barang ya. Wah ngerti. Kene marep rene pelok barang, kene pelok 6 ki slendro. Kono slentem. Ya. Oh iya. Nang kowe nyelentem iki. Ya dasare iki ya di streaming Streaming, karo Putri Video Putri Syuting. video syuting Saka Karangampel. Barang apel wah aku tenan, Bos. Maaf. Gandeng aku nyambut gaweku ning panggung entertainment ini iki Ya. kanggo tambah pendapatane usaha syuting. Heeh. Tibane kamera ngeten iki larang iki, Bos. Kamerane larang. 15 juta ora etuk lho ngoten niku. Terus Lah, gandeng 15 juta lah ya oke. Dagelan sok payu sok ora lah. Mung kula nggih nginjengi kula praktekne kolah. heeh. Kolah kula bolong. Ya. Kolah gedhek niku kula bolong. Iya. Lho kok sing adus sing mara tuwa wedok. Mamak mripate. Wah, bocah kula mung nggih ajar nginjeng tok ngenten. Lho kok sing adus mara tuwa wedok ki yo ning jero ki tak injengi ireng kabeh, Bos. Ireng kabeh. Nggih, wong. Apane? Kula niku pas nginjengi mara tuwa kula nggih nginjeng dadi moto karo moto gadhah. Kok marai pratapan. Ya gegarane wong akrami ya ngapa reng? Gegarane wong akrami. Gleleng 100.000 kok. Lagi ki dagelan disawer 100. Heeh. Engko dilit kasih dalange WA Pak Bud. WA. Aku tinggal nyai. Tutu pondo tutu rupa hamong ati pawi tangane Piye gareng kok. 100 Lupa. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang pulae kuwi ana wong bawa ganggu Lho iki lek antusias karo panjenengan kok Mas. aku wae kok dadak mau ngombe aku wae kok sliliten lek Mas aku kok heeh. yen nangel Pak Anom iki. angel ka Ndledek. Aku bagusi Lek pancen wani ya kuwi. Lek pancen wani sing lho. Kuwi sing nyuling kuwi wani. weh ape karo kaya Doraemon tan kenoti
numbas arta Bukan apa Bas ini. Celuk napa? Lho kok malah rundingan iki. Enek kabar apa? Nek iso goleki Pak Slamet Sutardianto, Nggih. dibonusi lho. Slamet Sutardianto. Nek sampean iso goleki piyai sing asmane Pak Slamet Sutardianto, Sekagungan dalem dibonusi. Yo, iki ning anu sik. Sarung jagung sik ya. Nggih. Engko nek sampean yo goleki dibonusi. Santai mawon. Buka bunyi. Sarung jagung diaturke aku tak goleki Pak Slamet. Pesugihan kor. Ambudi. Mas Gareng, sampean tekan ngendi? Ayo. Wis kelakon iki Gareng neng Tome kelakon koplak iki. Lho, cak kowe nggawa apa? Arep nggawa apa? Dawuhe Pak Slamet kok. Iya, piye? Oh, Gareng kok ora nggawa gaman. Nah, terus? Ya tak sili gaman.
Dadi Apa enek? dadi iso ketemu karo Pak Slamet Sardianto. Ketemu. Nggih, teng mriku. Diparingi Arta. weh. Ora kaya ketemu kowe. Kok sampean iso ketemu ki sing nuduhke sapa? Ha kula goleki kok. Piyayine iki ndelik ten sentong. Kula goleki. Oke. Wah anu Mas Gareng niki nggih gaman. Mungkin dalange neko-neko mang graji. Nggih. Ayo Nggih. masalah. Niki ngapunten, Bos. Heeh. Pak Slamet ngersakne caping gunung. Caping gunung. Nggih. Karo menika wonten pamundhut Pak ngersake pepeling. Bebeling diaturne pokoke Heeh. sapa ngene iki seneng-seneng. Seneng-seneng Saiki saking sinten mau mboten tek cetha wong kon jero Mas, ya mau ngersake pepeling maringi Nggih, tindih pepeling. 100.000 Nggih meneh. niku manggawa, sing keng mriku manggawa, Heeh. sing ten mriki kula gawa. Pokoke peraturane ya Mas, peraturane Nggih. sing di bawah panggung, Nggih. ya toh di belakang dalang, Nggih. itu untuk semua rombongan di belakang dalang. Nggih. Yang khusus di lokasi dalang hanya untuk Dalan. Dagelan kene iki nggon aku. Lah saiki mu panggonan sampean ya di 100 ten mriku to. ya. Lah kula ten buri iki. Nang jaba kene iki wis umum nggih Pak nggih. Nggih. Iki gandeng sing ngersake caping gunung sing kagungan dalem, ya toh. Minangka ajange pakeliran diaturke nggih. Nggih. Heeh, engko lek diaturke pepeling terus lain-lainnya. Wah, dagelan ki nek Mbok yo piye kene iki lomo-lomo mbok yo ora mung setahun pisan lho. Ben sasi ngono apa piye? Wayangan seneng aku nang kene. seneng. Seneng lho, Lah iya. piye lomo-lomo kok. Oh, tanda nek ketrima ki ngene iki, Mas. Ketrima. Ketrima ki piyai ngene iki terjadi istilah kolaborasi. Ayo kolaborasi. Mula tembunge sing endah eneng tembung challenge and respond. Masalah. Ada tantangan dan ada Ya. jawaban. Lho ngono. Ya. Ini ya kuwi wis dadi agenda. Sampeyan sok tahun sing arep teko nek ditimbali rene ya ora keneng njaluk mundak. Wah, kula malah beda kali liyane, Bos. Nggih. Yen timbali warga masyarakat liyane ini. Biasane sing nimbali niku manjeri. Heeh. Nah, kula niku malah manjeri. Kok ndak batal. Niki arep Pak Slamet, Pak Budi. Heeh. Niki nggih panjer nggih pun cukup. Niki kula sing ngancani sinten? Ora karo Cindy no. Ya mbok Dek Pawira. Metaramke sik, metaramke dulu gendelak. Tak. Mbok Dek Pawira. Oh sinten adu kok mbok Dek Pawira. Mangga Ndara Putri kula aturi jengkar saking Palenggan. Nuju sasana pepanggohan Ndara Putri mangga. Oh. Ya sing. Mangga Ndara Putri kula aturi. Ora iki apa ora salah gedaden ngono to. Lah ngopo Mas Gareng? Gek kleru engko panitian. Loh, kok kleru piye lho? Umume. Iya, Mas. Wah dalange sapa? Wayangan ki bintang tamune yen ora Niken Salindri. Heeh. Kuwi Mbak Tatin, Iya. Elisa. Mbak Elisa. Lah kowe ki Niken ngendi kowe iki? Wong kene iki ya status iki bintang tamu lho Mas Gareng kok ya mbok ora ndak siya. Ora ndak siya wong waduh. Piye, Mas? Yayi Putri tenan iki. Injih, Mas. Lah kok brengose putih? kok brengos endi to, Mas? Lah iki Iki untu, Mas. untu. Iki Iki aku brengos. untune kemajon. Nggih. Malah penak ra tau kemalingan. Lah iya. Maling arep jikok, wih, iki guyu kok. Banter. Ya aja kaya ngono kowe. Oh, iki ora merongos ya Mas ya. Heeh. Iki selonjor ya Mas ya. Ya kowe mung lambene cupet. Kok sik statusnya asline napa, Mbak Cindy? Nggih, ngaturaken dulu jendalu Mbak Licang. Nggih. Kok licang. Oh, lah kok iki dagelan ora gaul. Licang kuwi singkatan limbuk karo cangik. Oh. Lah apa tok walik cangli? Bareng, Apa? bareng. Kok bareng ya apa? Barno karo gareng.
masuk. Nggih, nderek pitepangan Mak Cange. Nggih. Dalem Dik Cindy Sucipto Mirzani. Cindy Sucipto Mirzani. Nggih. Asline lenang apa wedok? Dalem Lenang apa wedok? kena ngeten iki Piyayi Putri ngoten kok ya. Nah, sik Mas Gareng kuwi sing klarifikasi. Ngene lho, Bos. Ora rasa digerayaki, rasa di Piye lho ngopo? rasa diudari. Iya. Lanang karo wedoke mung kowe kuwi tembungmu wae iso tak candhai. Heeh. Contone. Contone, Iya. sambel goreng nganggo ndok. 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 Wedok. Iki wedok asli. Iya. Ndang kowe sambel Ya goreng padha to, Mas. nganggo ndok. Sambel goreng nganggo ndok. Ndoke. Yo. Larang. Kok samplos. Ndoke ra iso wedok. Lho, ndok. Soale apa kowe muni ndok ora kaya Mbak Yune iki. Lah ngopo? Ah iki genah cetha wedok tenan. Sambel goreng nganggo ndok. Lah iki ndok. Soale kowe nggo ndok. Ora Wes, ngono, wong Cindy Sucipto Mirzani ayune kaya ngene kok. Cindy Sucipto Mirzani. Asma Kinarya Japa. Diartekke. Ya, Cindy. Cindy menika mon ngarani wanita sing ayu kaya widodari ing bengi iki, Mas. Oh, Ya, widodari lho, Mas. widodari Iya, Cindy Sucipto. Sucipto. Susune lancip mergo ditata. Ditata. Oh, lindah. Saiki iki nyandik nggon perkara kuwi. Nggih. Mas Gareng slopo Cek, bunga. cek, Bos. Heeh, piye? Mirzani. Mirzani menika tegese mimike gedhi iso muni. Kuwi bisa dibuktikan? Bisa. Coba. Mun aku iso muni lho Mas Gareng. Mirzani mimike gedhi Iso muni. Contone. Lah iki tenan. Yo sik. Napa kok jenengan guyu arek unekke nyok unekno. Iki Mas Gareng dumuk wani lho. Saiki tak goleke pasangan meneh. Jlindeng Suryati jumeneng Metarang Pesik. Iki gen Mas Gareng iki ngerti katiasane sing tenanan. Ya. Tuk tuk. Monggo ndak? Dara. Nah, Sur, Dawuh. enek sliramu tak aturi jumeneng tak kon ngadeg kuwi aku pengen neter kaprawiran utawa kekendelane Mas Gareng. Ki mau Cindy Sucipto Mirzani. Ki mau ora Nggih. Oh, dadi iso muni tenan. kula niki ngadeg gur arep dadi anu Iku to. bahan Alat pembuktian. percobaan to iki. Heeh. Saiki ki mau sing muni apa Mbak Cindy? Sing muni iki mau nggo napa? Ngene kula saged muni wong Mirzani kok. Coba ngene Mbak Suryati. Engko sik nek sing ngunekke Mas Gareng Nggih. entuk Angsal. coba reng. Mirzani Kendelamu mimike sepiro? gedhi iso muni. Iso muni. Oh. Weh gedhe. Jajalan, Mas. Oh, sik. Rada rene tangane ganggu. Kok diantem lho ya ora Karo ngono Piyayi to. Putri mbok ya sing alus. Muni tenan. Demok sing alus, jajal meneh sing alus. Nah. Lah, saiki karo Cindy wani to? Mirzani. Kocek, Mas. Heeh. Jajal meneh. Eh, Kok rumah saya kok kok dolanan? dolanan. Lenang tenan. Saiki nek karo Suryati Nah, coba Suryati, sepiro coba. Ani kaprawiran. ora, Ndang. Reng. Ora apa-apa gur kulit kok demek ora apa. Ndang. Gage jajalan wani ndemok ra. Gur Gage. kulit rasa kikrek-kirek mak nyek ngono lho. Kocek. Piye? Piye? Rapet banget kok. Rapet. Oh, rapet to. Oh, ki sine gur gombal kok kuwi Wan kok. Asu yo ngawur. Kaos sikil. Oh, Kaos sikile bojoku jajal. Nah, Iso kuwi gue muni ta? nyanyi. Muni Aku iso. rawani. Gage. Apa iki nyanyi? Aku iki tukang tambal ban. main dolanan. Rezekine. Entuk dolan. Sadalan-dalan.
Arep tape duit papasan. Lagi kok sewengi betah Iku kowe nek ngono semoga kuwi. kene ya. Anu sokep kon mulai wae. Ora. Piye, ora sida mbok jijal? Ya. Ora. Tanjake ya gak arek. Alah mbok gagen, Ndang. Kapan-kapan Wani pore. awakku rada gembroges. Alah. Ora wani. Rawan. Kene iki duwe Kena pasal kok. Yo iki pamundhut sik. Nggih, capek Gunung, ngesaken capek menapa. gunung kok pepeling diaturke lek pamundhut liya-liyane. Pepeling riyen nggih, mangke terus capek ngono kuwi. Nggih pepeling riyen. Nggih. Nggih, sing bawa dipun bawani nggih. Nggih no, piyai mriki. Mbak Sur, monggo bawani nduk, Sur. Rukun Islam. Nggih, golek catetan sik. Golek Dik. Catetan utang. Masane. Rukun Islam kang 50 Kula naminipun Endang Kulino Dimongso. Lho, kok endang kulino dimangsa ki sinten ingkang mangsa? Yoga. Iki lengan aku. Sik, lha kimu kuluke do kok ing endi kuluke? pripun? Kuluke do kok ing endi? Mriku. Niki. Ketindakna. Apa nek ya bawa ketindakna. Alah Gusti Allah. Mak Cange. Halo. Nyun ngapunten, model-modelane kok ning sono layu malan. Lho iki wis dipesen lho. Wis dipesen lho. Sapa sing pesen? Sing ngendang. Engko mulih bareng ya. Halo. Engko tak paringi. Ya kuwi enggak. Sing muni aku apa kono? Sampean alah iki jenenge bandeng. Kok bandeng to? Banci gendeng. Dakna Sing ra nyuwara anu. Peragaan. mring para sasama Ayo. apa aku apa kon Derek ajar nggih Mbak Yu. aduh Suara. Mbak Mirzani kok ajar Ya, suara. iya Apa enek sindenan arep bawa kejegok? Lho, ora jegok, Mas. Nek Jenenge Piai arep nyanyi lak ya ngatur swara pernapasan Oh, to nggih. ya. Piai Putri ki mbok yo sing ngalus Iki lho ngatur swara. ngono kok nah yo elik to Wong kaya wong neleser. sing ngalus Nggih niki sugeng dalu Mbak Limbuk niki wau sing nyuwun pepeling saking kula pejantan tangguh Mbak Nyaen nggih MP Limbu oh, nggih nggih niki kagem Pak Lek Tukino oh Oh, Lek Tukino. Halo, Lek. Apa jenengan iki pirsa? Ya, nggih monggo ya Aja padha ditinggalke. Oper Cindy Sucipto Suara lanang. Oh, swara Iki lanang. mas suara wedok. Ya. Suara lanang. Dadian swara lanang sikile kudu begagahan lho, Ah, Mas. wis. Oh, anak anu ta, rahasia. Rahasiane kudu Oh, begagah. suara lanang. iya le begagah ora usah mbong-mbong nek sing gigol lho Kok gigol piye to? Wong tak taleni rapi Wong ya. sing lawang Piai Putri kok ki mau tak rungokke saka mburi lho. Piye? Suarane kok klonthong-klonthong ngono ki mau. Sapi ya. Lah iya. Dadi sing gekol sontulup. Lah iya. Kowe tahu. Piai Putri kok mlaku. tahu kewiyak wadine iku ora mung perkara nggone swara Mas Gareng lah rak melu wayangan aku ning selo to selo ki rak nggone dhuwur lah kono rak gebelet arep nguyuh Nguyuh. lah ditutke wong Wah, terus. lah tutke wong nguyuh sing diuyohi ngisor ki genah nek seng Seng. klondong Lah iya wong nguyah kok meneh trong ngono. Weh, Mas. Bos ning cepogo iya kolahi renek lawange to. Heeh. Anu enek lawange renek kancinge. Iya, Nang terus dinepne mengot, dinepne mengot. Heeh. Apa enek wong wedok nguyuh kok kuarobat. kere agak ya Iya. Lanang. Aja. Tekan ngendi ki mau? Rukun Islam. Rukun Islam pun Wedok.
ngawur. Kok terus nggo dolanan kowe. Nek mbok nggo dolanan ngono ya. Sia-siamen lho kok ya. Karo Piyayi Putri ki ya ora kaya ngono ki to, Mas. Kaya anu akintek setrume. Mula bojomu ya terus lara. Lah mergane nek mung garap ya kaya ngono. Lah iya. Iki reso lara reso mati kok. Iya. Sikile tek kaya jahe. Lah Nah yo ngopo? apik ngono kok ya. Sahatate Kang Hongko. Kang Angka piye to Mas? Modele sikilku ki kudu piye? Ya iki wedok, iki lanang. Nek begagah ke lena. Nek ngono lho. Wah, aku ki aja banter-banter. Kowe iki sing mung dolan banter-banter, ngono aku pecah siji, Mas. Kene tak tambale. Kok ditambah piye to, Mas? Jare saya hijar mbok nggo jamu. Ayo perjenengan, Mas. Teko ngendi? Teko tompe, Mas. Hongko loro. Kang angka loro salat dene kang telu Apik elok-elok. Kok dadak nganggo ngono bareng ya ngopo? Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Ya, ditekke sisan. Engko goreng neh, ora. Ora. Ayo dadal goreng entek Ora tak goreng. goleki. Rukun Islam sampun. Ya perintah sing ngegong, perintah sing gong. Gong lek. Gonge beda karo nek cepogo kae yo. Kok beda piye, Mas? Iki kan bar dilaras kok gong jos Kita tenan. jokong banget ono Karo suarane. dipadu karo orjen ya Mas. Gonge Pak Murtijo no. Heeh, Yo. lah piye to? Oh. Popeling, monggo. Pamundutan papeling monggo. Ataske Pak Murid ke Pak Sardianto. Orjen ikut berbunyi. La ilaha illallah. La ilaha Illallah. illallah. Illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Adzan wis kumandheng ayahe sembahyang. Tetapi wajib dawuhe pangeran. Salat dadi cagake agama. Waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah ansing tumanina ora sampurna yen berjamaah Subuh luhur lan asar. salat saya tingadake tindak mungkar Maghrib lan isak jangkepe. prayogane ditambah salat sunahe Jo sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedela. Sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa. yen kepareng besok munggah swarga. Dilanjut kendangnya ganti kendang dangdut. Yo, Pendi. Asas pemerataan.
wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake agar wis sumangke ayang sembayang netapi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama lima waktu kudu tansah dijaga ati istiqomah langsing tumaknina Asik. sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya pengadake pindah umat magrib lan isak jangkepe ayo gane dinobe salat sunah jasembrono iku perintah agama ngelingono nek donya mung sedelo sabar lan malaikat hasrat sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Hey. Sampun, matur matur biasa. nuwun. Wis pokoke nyambut gawe iki nek prabote nggone dhewe iki jan kepenak. Nggih, Wayang iki lho nek wayang mbekku garapane penak, cekelane penak mergo kopen. Kopen. Beda mumbengi Mas kula mayang ten Joglo. Joglo Semar. Selo. Oh, pindah. Dalam acara dekah gunung. Nggih. Wayange dicepaki ya wis. Nggih. Iya, luar biasa. Saiki tak goleki kanca. Monggo Mbak Endah sesarengan Mbak Cynthia ngrencangi Kang Mas Gareng Dodo Karanganyar dalemipun Mas Dodo sik Mas Gareng. Nggih, Bos. Sampeyan ki asmane sing tenan sapa? Mergo piyayi kene tahu Pak Mardianto ki ndika asmane Gareng sinten jenenge sampean sapa sing tenan? Tekonono nduk, ndah. Name kula. Gareng Widodo Sumarsono. tenane KTP ku lho. endi oh KTP ditahan ngono kok Lah ya pas karo kowe kene. mula kuwi apa KTP wis bebas Wis tadi kok demo esuk. walah Ngono kok ya meneh. rebukan apa to ki Anu, kowe urung nyandak. nyandak Iki soalé urusan Karo wong gadut, tuwa. Gareng Widodo Sumarsono. Sumarsono. Widodo kuwi tegese Selamat. Sumarsono Aja samar urip ning donya. mergane among samudana Golek selamat dunia dan akhirat. ngono. Dadi sampean perkara gumelaring donya wis ora samar. Wow. Kengguh kebiaring donya. Ning tenan lho Nduk Cynthia, dalam bapakmu Gareng ki tenan. hah Menduwe duit akeh. niki bapak Heeh. niki bapakku lho kowe kaya gelem ndek bapak kaya ngene iki Pakmu Gareng kuwi ndedit akeh wae bingung. Ndedit akeh ki bingung. Ora ndedit saya mumet. Udah capek gunung nggih. Capek gunung. Golek seraginan diaturke. Engko iki pengorjen anakku wedok. Engko orjen ya nduk nggon lintang asmara ya nduk ya. Gandhe pamundhute akeh ya diratani. Iki Ngono. ora. Iki kok brayatmu mbok jak kabeh. sak sinten Dalange mboten nika le ngaturi anake Sukip lah iya kae jare anakku wedok ki. lah iya Ku apa melu gawe? Sik Mas, sampean upama ndek bojo kaya Endah ngono ki piye? Pokon milih antarané Endah karo Cynthia pilih Wah ndi? tenan wis. piye Mas ndek bojoku kepiye Aku wong Mas? lanang perwira kok. piye Mas ndek bojo Wong wadon kok golek pangan tengah wengi kaya ngene. lah apa? Yen aku isin no. Nah, terus lah terus Kok aku duwe bojo kowe, wis tak kon nang omah tak krubuti plastik. Tak kei karbit. tambu Ben kaya gedang mateng. Heeh. Iki ndek anak wedok kaya ngene. Heeh. Ya ora apa-apa nduk, sekolah Nggih, sing Pak. pinter ya. Nggih, Pak. Aja kesusu rabi kok.
Gemben yo ngene iki. Aja kesusu rapi kok malah mana. Nggih. Mbak Sentia, bawa nggih. Bawa caping gunung didum loro karo Endah Cahya. Ora ya karo jati. Moji roji. Moji Pak Di. Saben bengi. Ade ndronco. Ya. Wes. Saben bengi nyawang Oke. Reng, kowe iki jenggleng ora? Kok malah tekan kono-kono iki lho. Soke pe anake ayu ne ra. Ah, wah iki mau ning dawuh Mas Gareng supaya jenggleng. Ya. Nek ketoke nek gur tutukane aku ki koyo ora marem ngono ki. Oke. Oke. Ayo. Mangan. Ya. Ajake bintang tamu. Batang Es tamu. ngono nah, kok le. Iki jatahe iki loro-loro. Nek jenggleng aku Jenggleng karo nek kene gur iki. nek gur minti-minti ngene iki kirap. Ayo mentoke. Ayo. Malah penak sing cilik-cilik ngono kuwi. Mentoke. Gaweane dhewe-dhewe kok ya mesti aja-aja. Kok ndak gepeng aku. Aku soalnya ro kabeh kok ndak meteng. Ya. Ya ora, tanjak kaya Kene sing nembang kono sing dijenggleng ya ora apa-apa. Wis pokoke lakone bengi tak gawe patine Gareng kok. Sik bonangi ra sire. Piye? Bar miskram. Wong aja tumbak cucuan. Lah apa? Sinten sing wis kram? Ki bar miskram. Anu Aja Mbak tumbak. Jan. Kae ki kiret yo. Kaya padha lho kaya. Ya. Kontang. Yen memajang Urung sida, Pak. urip sida. Nah ini Dalang ki gawe acara dhewe. Saben bengi. Ya. saben bengi Jenggleng. nyawang Tabuh kabeh. Kaki aku mawon Mas Gareng. Oh. Ayo. Piye Pak? Piye Pak Gareng? Rasane piye Pak Gareng? Sing gretol-gretoli kono. Lah apa? Sing aku ki manut wayange apa? Wayange manut aku. Hei. Apa? Dalang kok tak jeloke ngono Pak Dalang. Pak Dalang apa? Kowe Mbak komunikasi Limbuk terus apa? apa ya? Kowe manut wayang, apa wayang manut kowe? Bacot jenggleng ngene anu cangil lagi gleng. Oh, sik aku rangkulatke kowe kok. Yo, kowe manut aku. Kurasi kok. Pripun Pak kirang dhuwur mboten? Kirang dhuwur Mas. Kirang dhuwur. Wis aku Mas. manut kowe. Mas Nggih. Gareng, Nggih. mbok kaya pas ring tulung kae lho, Mas. Jenggleng iki saka nggon dhuwur panggon iki mumbul sirahe dhisik ngono lho. Oh, mumpun jeglok sirahe sik. Sirahe dhisik. Oh. Yen nggon jenggleng ngono kuwi wis hal biasa wis umum, Neng Mas. endi jek bener? Ning tulung kae lho. Lah Mas. iya terbar kuwi tulung-tulung. Bacot kan to. Yen memajang. Wis manut Gareng. Jang Kurang dhuwur. Golek sing dhuwur. Go kursi Mas, go kursi Mas. Sik. Iya Mas, kosek Ben golek alat, sik. go kursi. Yo mumbul ya Mas. Saka dhuwur kursi mudhun tekan isor ya Mas, anjlok. Sirahe dhisik. Nah, ngene iki profesional kerjane yo ngene iki. Gareng digeduk sama laduk kok. Nah. Ditata sik nggone. Yo, saka dhuwur mumbul anjlok mudhun sirahe dhisik. Mane. Siap to Mas? Ya. Siap, yo. Wedange disingkirke. Wedange disingkirke engko mumbule dhuwur lho, wedange Krageti disingkirke. kloso dadak ngubah. Nah. Yo. Yen memajang mongkar janur kuning yen memajang apa kok sik durung wayahe kok anjlok ki sapa sing ngakon Wis wayahe kok. durung wayahe kok ya yen memajang
saka dhuwur. Iya. Kuning. Yen anjlok iki dipasti kursine aja nganti ambruk. Kuning. Kalau jarike dibenake, jarike Jari dibenake, jari iki dibenake aja nganti. Nah, ngene lho. Ini ya. Ngapa? Kok mati dia? Ada anak balita di sini. Alah. Gareng ora sembarangan. Biasa. Nek Biasa kene ya, wis ora hal anu orang gegirisi ngono iki biasa, Mas. Karepmu piye? Ya saka dhuwur ki anjlok mudhun rene ngono lho. Nah, ngono lho. cocok. Nah, ngono cocok mboten Bapak Ibu? Cocok. Nah, ngono Bapak Ibu setuju kok. Siap burung. Sik. Piye? Aku mau diparingi dit 100 kok. Eneng ora? Gegol. Eneng ora? Sik. Gulo iki lho rigol iki lho. Wo lah moto duwiten ngono kok ya. Nyelepet sik. Celepet iki tak rogoke kok ngisor kene. Tak rogoke. Jare celempet. Kapan-kapan wawaku tenan ora. Kene tak rogoke jare celempet lho, Mas. Aku siap rogoke, Mas. Kene. Kene. Tak rogoke. Piye? Nggon aku tak jenengke. Sapa? Alek. Lah kok iso Alek? Kowe nesu Kok nesu lah ngopo nesu ki? didoni kowe. Janur. Janur kuning. Ki anjloke kok saiki. Kok saya kesana. Awas, tidak telek iki lho, awas telek iki lho. Telek ndasmu. Lah apa? Nek apa? Paku. Oh, tenanan kok ya. Lunjuk karo percaya ora kae. Genah kuwi telek ngono lho, ireng kuwi lho, telek kuwi lho. Ambune sik coba. Tak kandhani. Piye? Kene iki arep ning nggon desae akeh sing piyayi. Lah kok iso Ning nggon ngopo? persamon nang rembug teleki apa ya patut Ya ya. boten patut. Nggon piyayi lho. Lah apa? Teleki enak ora? Telek kok ya ora enak. Oh wis tau mangan. Wis tau mangan. Wis ngerti rasane berarti. Telek ki ora enak, Mas. Heh? Telek ki ora enak. Lah iya, berarti wis tau mangan. Wis tau, berarti. Iya. Telek enak ora? Kiraan. Oh, berarti rung tau mangan. Lah, Telek enak ora? Ora enak, Mas. Oh, berarti wis tau mangan. Iki lho sing rung tau mangan telek. Oh iya ya, Mas. Kirangan. Kirangan. Telek enak ora? Mbok. Oh, urung patek suwe uripe. Aduh ngerti kok. Ya. Pacitan. Hei. Kok sik kembange sik. Ya manut-manut men. Lagu iki Burung tekan kono. Endah ki. aku apa? Aku menerke kok. Pacitan. Kok teko kono to? Mulane do ngeling-eling bawane siji-siji ngono. Iya. Kah kowe sik. Kowe sak kesusu apa to, Lek? Langsung diiringi wae. Kembang wae. Kembang ya. Ayo tenan iki. Rada arene kowe kok timbang perih. Kok pereh piye? Muka. Rada perih. Wetengmu terus perih. Sintia weruh kowe gumah lho. Langsung masuk angin. Lah iya. Jenenge bocah saiki ra tau ngajen wong tuwa. Lah ngapa? Bintang tamu kok cedak aku mutah. Orang ngajeni wong iki kenyataan kasunyatan. Aku dhewe yo ngempet. Iya. Yo. Kembang. Piye? Kowe dijenggleng Pak Garing piye? Ora Piye penak. rasane piye? Ora penak. Iki piye ta? Santai wae. Engko yen ra penak tak presakne ning puskesmas.
Aku ora ndek BPJS. Wah, mosok Ora duwe. BPJS Mandiri iki Ora duwe. Ora duwe? Ora. BPJS kesehatan. Ora duwe. BPJS kerja. Ora duwe. Ora duwe. Ora. Kowe ndek ben tambalan. BPJS ben tambalan. Ya, tau ke. Gayeng men yo bos biasane ora gayeng lho ya. Oh iya. Sama enek apa? Piyayi kene iki piyayi budaya kok Mas Gareng. Ora iya. Melu ki ora tau gayeng. Bos ning kene kok gayeng lho. Ya alhamdulillah kok ya. Bos tambahi lho ya gayeng kok. Ya Mas, engko ditambahi kok Mas. Lah jamben nang Cepogo. Piye? Reng, ini ada undang-undang Iya. dagelan. Heeh. Anu RUU. Rencana undang-undang dagelan. Iya, terus. Dagelan yang lucu dibayar. Heeh. Ora lucu ora dibayar iki lucu. Ditambahi lho. John, tambahi lho John. Mas Gareng. Kowe sesuk iso ditambahi, Mas. Nah, tambahi apa? Tambahi bongkar teratak. Tambahi. Oh iya. Oke. Tambahi kowe anu bos. Tole muda lho bos. Kok ledremis. Padake dalangan biaya. Iya. Ayo ndelok wong perang. Ayo, ratok rene. Ya. Apa alatmu perang mbok gawa? Nah. Enak ya. Aku mau grajine mau nanti. Lah Perang nggo graji. Aja ngomong. Aku wedi aku. Perang nggo graji. Pacitan ayo. Parwi. Wes. Oh. Wah. Ya. Kowe iki kancan ora to? Piye rasane? Dina wong loro glundung. Apa ora krungu swara mau? Piye lho? Piye? Lah kono nibane aku bluk mau. Suarane piye suarane? Tus. Piye? Cek gelem Lho ora? napa melu anu katut pecah? Tus. Kok sik ngene wae. Oh, iki tuasengku nganuhe tenanan kok malah dibrokke lho kok ya. Piye? Aduh. Kok kaya ngono lho. Nah, sik. Wah, ngetokno Kayak iki jiko apa? Wong tua kok ya suwe men lek jiko. Alate ra katut. Alat rakatut ki apa? Saeneke weh. Ya. Pacitan. Ya, rekaman. Sarwias. Wah. Piye nek kok sarwa ora beneran lho. Tabuhan ngono. Karepmu njaluk piye? Perange njaluk piye? Tabuhane wayang ngono wis sing arep perang piye? Apa nek perang? Nong neng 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 neng. Dadi ra sida perang. Neng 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 neng. Dadi ki perang iki critane. Anu bos. Sampeyan odo-odo Iya. Piye? Ada-ada apa? sak ora-orane Piye? yen beksan kala enek maksude. Iya. Yen gambyong itu beksan sing nyambut kedatangan tamu. Iya, gambyong. Enek beksan sing nolak sengkala. Piye apa, Mas? Masyarakat Tompe kene muga-muga tebih ing sambikala Nggih. celakaken ugra ingkang agung. Nggih, amin. Dadi beksan iki Bambangan Cakil. Oh, Bambangan Cakil Wong perang. lha iso kok aku sing dadi cakil. iya. Nek ganto alate ra tak gawa. Oh iya. Ya. Oke. Umudorang sing sampean odo-odo. Foto rangsang. Nggih. Apa karepmu? Oh, ada-ada. Odo-odo. Wah, Ji, dalange ji, ji, ji. Oh, lah nek perintah ki ra yo nganggo hitungan kok. ana apa? Putra Pandhawa tata Kadiwisaya. Lindriyaksa Sara Maruta. Pawana Bana Bono Margana. Margono
Margana lenga ula. Samirana lan warayaki. Margana gula. Lena pangendamu seblake kemuda rangsang mutuk balengmu Gus. Ngetokke gaman. Atos-atos lho, Den. Loh, lah kok kimu sik piye? Perang urung sida rampung kok kene sing ditapuk lara. Lara ndi karo aku? Lah kok iso lara kowe ngopo? Kok cuk cuk cuk. Heeh. Lah piye? Nyekelmu iku alik. Oh, dadi sing tak thuthukmu iki to. Sing bener iki lho. Oh, ngono. Ora lara lho. Lah kok ora mbok kandhani. Lah kok mau ngene. Aduh! Lara! Lara lho Mas Gareng, ditambani, didilat to Mas. Dilat yo kopo? Oh sik, kowe larane kaya ngopo tak ngrasake reng. Ngene lara-lara ya bos ya. Ora to, ora lara. Lah terus piye? Aku mau piye sing ngono tok mau. Kono iki mau ngene iki bos. Oh iya. Lah mau kira mbok briefing ora mbok kandhani. Kowe ngrasake rada lara apa ora? Dadi bener ngene iki. Heeh. Ha iki tutukno. Tutuke ngene. Sampeyan ngono kuwi. Aku mau ngene. Lara. Lara yo. Reng. Rene adalah reng. Pripun? Lho, nek nganggo iki. Kowe dituthuk nganggo iki lho. Kowe wani piro? Wis, dagelane rampung Tanpa gaman. Yo. Sirna Margalayu kowe. Krana Sirna Margalayu kowe. Margalayu. Under gulune. Rusak. Wes bubar sore, Gareng.
Iki perange sampun deal menika nggih Mak Cange. Nggih, Mbok. Sampun bubar perange menika Bubar. sampun Ya. kalah menika. Wis kalah. Lah saiki Ngopo kok wong perang kok kelaran ngono iki ngopo? Golek ana Bambangan Cakil ki Janaka karo Cakil ki. Heeh. Cakil mati mergo kerise Janaka. Kerise heeh. Kerise Cakil. Iya, lah kowe. Nah, apa nek ning Tompe kene Heeh. Cakil perang kok mati diusek raine iki. lho, Janaka niki wicaksana. Wong apa jenenge Janaka jaman now ki ya ora apa-apa. Panas yo ali-alimu copoten. Lah ngopo wong yo keindahan kok. Keindahan raiku ki lho. Kaya diamplas. Ora apa-apa wong demi menghibur warga Tompe kene kok. Ya warga-warga tapi sebagai seniman. Iya. Jomene dagelan ya aja nganggo fisik. Perih tenan lho. Lah mau ki kira ngomong. Ora ngopo ngusek kaya ngisahi dandang. Ya Mas Gareng, gen Paroto pamundhut nggih. Nggih. Langsung camping Gunung Sakrambahan bablas iki engko Gubuk Asmara. Nggih ya Mbak Sintia, Mbak Indah karo Mbak Sintia jumeneng. Ya kok malah linggih. Ayo tak. Ayo tanggapan madhong rumpi. Anu Pak Sardianto, anu wingking enten silit kendil napa mboten? Lah iki napa? Ngetose enten langes mang beto mriki. Ngapyuk raine gareng jare. Lho, Jarap caping gunung Nggih, monggo. main karo Orjen. Caping gunung Sakrambahan. Gubuk Asmara Sakrambahan. Pamundhut saka Mbah Tomo Parmin Gubuk Asmara. Sekaligus permintaan dari Pak Sukadi Tompe, juragane buah Gubuk Asmara. Mak Cange. Dalem. Kula nggih ngaturaken matur nuwun sanget kagem mantan kula. Sinten? Mantan kula warga mriki namine Mas Heri Satpam. Nggih, nggih. Nggih. Piyayene wonten pundi to menika wau ki? Mau ki bar nemoni aku kok mau ki. Cindy. Mas Heri, lenggananku ning sono layu, Mbak Yu. Yalah, mantan opo iki dicethake? Mantan lengganan. Oh ngono, kaya payu-payu wae. Payu larang malahan iki kok ya. Paling pas kilap. Ngawur. Piye? Aja nyepelekne. Ora, Piye, Mas? lah, piye, Critakno, Mas? Mas. Kuwi sak orane iku ora tau leren lho. Lah ya alhamdulillah ya, Mas ya. Laris le nyanyi. Ning alun-alun sepi, Heeh. ning pinggir dalan. Nyelambe. Anu tergandeng iki lho. Saiki ki aku ora tetek ya, Mas. Tindakan tetek mangkal iki dosa ngono iki karem ngono kuwi ora oleh Mas saiki. Lah piye Lah saiki? saiki tak online ki. Oh? Pasang link Lah iya. aplikasi Jo. Ayo to. Sekar bisa nyawa gunung desa nanti raja Lanjut Gubuk Asmara. ora Masuk, masuk. gone bondo lara lapa
Dasar penyanyi ini ayu-ayu, sindene ayu-ayu. Andani ya. Nom-nom, Nom-nom. semangat. Andani ya. Perawan kabeh. Perawan kabeh ya? Iya. Iya Mbak Perawan. Ya lanjut. Cedetan sajroning ati. Dalan luntur saya merati. Aku kowe dadi kamu. Mergalering nang gubuk asmara. Asik. 1, 2, 3, 4.